Saya tak kuat ayo iki nunggu. Gas. Lah gede bukan. Kecantol. Sayo, sayo. Nah, iki gas. Kita saksikan. Nanti ngunduh sepiro, kecilnya masih semini ya. Ya Allah. Sampai payo payo pe kudi yo. Yo. Kok sopo ngene kowe, Malian? Lah nggih niku sing tak omongne. Kudine pol-polan. Heh? Kok remanggu? Cek saking gedine, Bun, cek proses. Berarti iki kena ya dibuka ya, wis gak bakal. Iki nek iki mengunter iki. Iki ki meh mateng iki. Iki nek sampean sing jiko. Iki jan budi iki. Tak indi-indi guys. Jangan ada yang menyolong. Gue tak tulisi. Belum cukup umur. Tuh. Siji, dua, loro. Telu, papat, limo. Di situ ya. Loro buat nih bos. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Salembret guys. Ini mau unduh nanas. Nah kemarin sudah diunduh sama Kang Mat. Tinggal ada lagi. Misalnya ambruk ambruk loh. Di belakang ini juga ada kak. Ini. Kita opek yang ini. Opek nanas. Aku di rini. Begini ya. Iya, kita ngopek nanas apa ya gurgarek. Gurgarek nggak tau. Apa ditukel? Tukel kok ya. Aku dirine ya. Tukel kok ya. Ini Allah. Tukel itu kan enak kayak batangnya tuh. Oh, yang ini lah, lah. Aret lah. Jumpa aret ya. Aku rong tau ngopek mana. Iki nih. Harus ya. Wah, wah, tukel. Lah. Aku baru dirine gitu guys. Yuh, tenang tau. Gak ngaku sih aku gitu. Kurang-kurang. Ah. Pucuk eh. Tandur ini diandingi kok akan wit itu. Gas. Lah gede bukan. Jajal kita cari lagi enek-enek enek pora. Ki masih mentah ya. Tapi kok ambruk. Iya. Wakeh yo. Nanase. Bayu. Ku ning kono yo enek. Ku mateng enggak? Mana? Oh enggak. Jek entah, entah. Padha ambruk-ambruk gak apa-apa, Be? Enggak apa-apa. Eh. Ya, lu mateng nih. Banyak banget nanasnya. Kerupuk itu no? Kusi tok pak no guys. Tapi loro kayak tas mateng sing ngono naik. Dibuka ayo nek nah. Buka eh gas. Ini kakak iku nang kadang sing sing kono mateng ke bareng. Mana? Ini dah. Ini dah. Kadang kono gitu ya. Oh, gong gong. Gong mateng. Oke. Mari terus indah ini kayaknya. Gong mateng iku ya. Iki nanase akeh guys. Aku juga baru tahu bukan kok iki kok. Ih, ini toh. Iki lho lho. Nempet 1 2 3. Ndi nih. Tapi kok mesakne menam, Bro. 4 5 6 7 8 9 20 enek paling. Oh iya kayak arep. Kecut tapi le. Anu guys, wet apa sih? Ya apa? Nangka. Depan belakang wah ya. Sini arep le. Gajah dibelok nganu. Kecantol. Sayo, sayo. Guys, kita saksikan nanti ngunduh sepiro, kecilnya masih semini ya.
Nah, disaksikan saja nanti. Disaksikan. Dinantikan. Dinantikan saja. Kayaknya tak tali dari kemarin-kemarin kayak aja nih. Lupa. Jajan nanasnya lagi apa rak ya? Semua buah ada dah kok ini gini. Apa? Kates enek, nongko enek, nanas enek. Kates enek. Durian enek. Duren enek. Wes kita mencah. Bayam ini adanya wadah loh guys. Oh iya, apa rasa yang jeruk kayak? Hasilnya malah enak kayak bayam-bayam mana kayaknya. Nah ini kumpulan dulu ya. Enggak enak, enggak kayak kok enggak enak tuh. Kurang enak, tapi kok iso. Si nyiram pertama kan lo gak enak. Tapi nanti bubut kok wemane wae iki bayam kabeh. Kuwi kan. Heeh. Iki bayam kabeh lho iki. Dibening di kulop. Ya. Ya piye tempat. Tapi yang kok piye anu ne? Tandurane. Rongkut. Loh, mendung lek apa? Kok sing dibunteli. Oh, sing ngadeh ngira mambu kae. Eh, sing ngarep kae jajal lah tak suwake engko menawa mambu mateng ya. Di suwak pinggire kan apa? Heeh. Kan kok lek matengnya mambu. Kene ambune metu. Oh, kek nalian ya. Apa neh? Oh iya, sudah waktunya ditali. Engko ndak merutuk. Ceplok nek wong teh. Iki tak ancekan iki. Ya, bawa pisang ini, Len. Kangkung tuh. Kangkung ini. Iki kangkung sudah tak masak terus tak jalani banyu ngene iki. Kukulne jare Papa Kesa. Dipake iya. Tolong grope iki. Apa, Marvel? Oke, guys. Saya taruh sini dulu. Nah, kangkungnya tak Tak nyuwek anune nopo. Blunduk, apa jenenge kebone sampe sesek koyo. Iki kok ya kuat ya wit. Sakale mentiu iki kudune dibungkus meneh iki. Iya, ana sing kok kebungkus. Loh, kok mambu ya? Mambu nanas. Awas, Marvel. Kacung. Bene kan. Nah, iya, kayak mampu. Organnya saya itu sama nama lo, Kak. Lintik, Kak. Kak. Ambilan. Oh, my God. Nyapa. Oh, my God. Dum. Tak. Oh. Bun. Wuh. Mateng. Ya Allah, tiba ya selamat kok buka, kok. Burung. Tapi rupanya kok kuning, Bu. Ya, rapopo, ya. Ya, meh. Cek, aja dibuntel lek nang. Kok enak bosoke iki? Jane. Mambune nang aku lho paling ya. Nek teh guys. Monggo aku guys. Aduh, Mak. Jane. Iki tak bongkar e. Iki dilik ngene iki tanda-tanda. Tanda-tanda. Kok iso gedhe ini sak mene pas aku bungkus kan lho, Cek. Jauh prit. Kudi ya. Wah, guys. Aku ya rapat adol lah, enggak mungkin tak pangan dia tak adol kan. Taruh nunggu sebagian dibagi-bagi nih. Saya ember. Aduh, nyantar kambut pura. Ya Allah. Sampai payo-payo, kubuti ya. Loh. Kok sok kok ngene kowe, Malian. Lah nggih niku, sing tak omong nih. Kubutine pol-polan. Hah? Cek saking gedine bun cek proses. Berarti iki kena ya dibuka ya wis gak bakal. Iki nek iki mengunter iki. Iki dicongkok apa ora ya? Iso. Apa iso nggowo? Teh gudine ke jan muarem. Eh jangan dipijinkan lek iku ri. Jangan. Kita ora kita po. Oh jan gudi. Iki piye iki dibungkus iki gedine. Iki cek cilik biyen tak adai ge. Lah iki nek ora dibungkus ki ngene iki akhire korengen. Korengen.
Oh iya bentuknya dia men. Iya ya gede ya. Kok tak kirimnya nih. Tak tidak nih Pira. Gue gede gini. Itu 100 enggak lah. Cuidaan lah. Entar lu pitik ya gak sing godi. Heeh. Iku telu tandok sing isor. Nggih. Oh, ya berarti wa 5. 5. Lah loro meter. Lah niki. Iku pira? 1 loro 3 4 5 6 7. Oh, ya Allah akeh. 7, Bun. Yo, iki sampean gedine, guys. Iki ki meh mateng iki. Iki rek sampean sing jiko. Ini jangan budi ini tak indi-indi guys. Jangan ada yang menyolong. Gue tak tulis sih. Belum cukup umur. Masih di bawah umur. Gula tali kak. Kandung durian. Iya deh. Iya kita lihat diuncai lagi ke dini nong. Nah tuh ini durian guys lah. Pokoknya pas pak alhamdulillah di rumah itu banyak buah-buahan. Nah. Tuh, siji, dua, loro, telu, papat, limo. Di situ eh? Zoom gak? Nah, oke guys. Ini mau ngeputih. Ini mau ngeputih. Tuh, buah, kayaknya ada tali ini. Besok aja lah, nanti kok rata. Tali ini. Ini ngapain deh. Tali nih. Pak nanas ya. Mila. Ini kurkut banget. Oh, bosok ya. Muka-muka manis. Tapi manis ya, Bu, biasanya. Pohon. Oke, masak pohon. Pengen tenhe. Besok ini unik ya. Nah, ini dia mana-mana oleh orang dia nih. Tuh, nah, tapi rupanya menggoda ya, ya kayak ya. Lagi piye lek mbeda tiir gini congkel congkel mbak ganti paling gak iso lek kon ngono tapi enak deh kok cara cepat tapi ganti piye cara cepat ya piye iki ya lek ora kan gatel ya koyo makanya aku lek enek bojo kentek terus wis malah tak cuel kabeh aku lek enek papa kesa papa kesa sing enek ne ngilek ikon anek tak sontek HP. Ayo sontek lah aku. Ayo guys. Lo ki. Lo ki lah ya. Kita sombeteti nih. Beteti lo kan. Burung yo. Biang elok. Biasanya ndelokno ke puenak koyo ngene mojok. Oh iya, koyo miringnya ya. Kaya garis. Gak dicongkel siji. Iku dumbase lho yo. Dang. Pedal. Apa bahasa Indonesia nih? Iya. Main guling.
Digayu, ha, digayu. Gayu sepeda. Turun aja. Pasti mau ketot nih deh. Bye bye. Entek ya itu ya. Pak. Soalnya cara mau pas ini. Tas sedikit. Ayo sedikit ayo. Kencana. Kok kercu. Mau pisan. Guyu pisan. Mana? Pasang dulu. Dah. Naik lagi. Tuh, kasih down, Pak. Napa? Buat panggilan ini dong. Guys, jajah guys. Bismillah. Kalau waktu berapa siang? Kalau waktu udah. Ya. Heeh. Entak kon ngetu dulu lagi. Santai. Nah. Piye jodo njek sik kuwi. Lo gigi ya. Kok ngono ya? Kok ngono? Eh, sini, Dok. Mama di bawah duren. Sini tak kasih nanas. Kopi tenan. Buka hadiah kong murid-murid. Kong de kesa iki. Kesa kaya tas lo sama sa. Apa kuwi bumbu masak? Ben aktif masak pun. Lagi lek. Tapi sesuk iki mateng wis salah iki do mateng. Kerupuk. Hadiah kerupuk. Ibu Dewi. Kedang goreng. Nyakit, sakit